Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Bismillahi ma sya'allah la yasukul khaira ilallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kiai Haji Abdul Aziz ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kiai Abdul Aziz ugi dumateng Bapa Kiai Syahdullah. Wabila khos dumateng Romo Kiai Haji Tumeri ingkang tansah kula hormati, ingkang kula cadhong barokah doanipun nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapa Kiai wonten ing tlatah Kutha Anyar ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabila khos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kedu, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Kedu, alhamdulillah hadir kanthi langsung, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kedu beserta anggota, Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Kedu beserta anggota, ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa Kutha Anyar, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Zainuddin selaku kepala desa Kutha Anyar saha ibu beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Kutha Anyar, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos kepada ketua panitia penyelenggara pengajian akbar dan tasyakuran peresmian Masjid Al Mubarok, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang panitia, rencang agnia, rencang donatur, mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragame anyar-anyar. Mudah-mudahan panitia pengajian dinten menika ugi panitia pembangunan peresmian Masjid Al Mubarok tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Wabila khus dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Kutha Anyar ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula taqdimi. Wabila khus dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor yang begitu semangat rencang-rencang banser, baik saking MWC Kecamatan Kedu napa dene Ranting Kutha Anyar, ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU, rekan remaja-remaji Masjid Musola wonten ing tlatah Kutha Anyar ingkang kawula mulyakaken. Mboten supe dumateng jamiah Qosidah saking Kadung Trisno ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang kawula mulyakaken. Mugi-mugi berkah selawat nambahing mahabbah, nambahing mahabbah, muga-muga nambahing syafa'ah. Allahumma
sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jomblowan jomblowati Mbah Kakung Mbah Putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapet suami sing jaga-jaga dan cepet rabi sing dudu randha enggal ulih ganti sing tua-tua muga-muga padha cepet cepet entuk rejeki enggal tindak haji Allahumma. Sedaya para tamu undangan Bapak Haji Bu Hajjah para calon haji para calon hajjah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawaken laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinan nafsi sing diarani sugih niku dudu saking akeh pondo dudu saking tingginya pangkat nanging diwastani sugih adalah wong sing paling ayem atine wong sing paling tentrem uripe. Mula dinten menika warga masyarakat wonten ing kutha anyar khususipun komplek Masjid Al Mubarok telah membuktikan semangat keguyub rukunan sampai-sampai ikhris alama yang fauka wasta'in billah wala ta'jis dados menungso semangat gayuh barang ingkang manfaat wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungan kalian Allah Subhanahu wa taala jur kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jis aja males aja mbeler aja sungkanan aja keset. Maka hari ini dari seluruh pelosok daerah Kutha Anyar seluruh elemen masyarakat derek berjuang hari ini diresmikan masjid kita Masjid Al Mubarok. Saya minta tepuk tangan sepina malih kangge renceng-renceng panitia sing keprok utange lunas kabeh sing amine banter ketara utange akeh muga-muga rejekine sing barokah. Bu bangun musola kecil bangun masjid gampil. Kenapa? Karena piyayi-piyayi kutha anyar adalah wong sing sugih-sugih. Kalau bangun masjid niku gampil, PR-nya adalah memakmurkan masjid itu jadi tanggung jawab kita bersama. Betul? Laras innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman kalih dino akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat. Jur sing paling penting adalah wa lam yahsha illallah. Wong bangun masjid ora ajrih karo sapa-sapa, wedine namung dumateng Gusti. Mula pengajian hari ini estu-estu semangat warga masyarakatnya. Sekedap kotak infak mangke kemawon ngantosi nunggu apa-apa saking kawula. Soale niki kangge noto-noto rumiyin. Pertama noto panggenan. Soale niki piyayi warga masyarakat Kutha Anyar ibuke sehat-sehat, makmur-makmur, badane subur-subur. Plus bokonge ombo-ombo. Kangge noto panggenan mawon niki perlu waktu. Yang kedua, nek wis noto bokong, dak sak niki kantun noto ati. Kula ampun ditoto atine kawit wau mangkat kasik saking griya. Pak Camat, saya sowan teng mriki mangkat saking griya kasik jam 6 pagi. Tesi uput-uput jenengan tesi do masak kula ampun mangkat saking griya. Berarti kula melek ampun kawit subuh dumugi sak menika. Sale nopo khawatir taunya tahun baru Masehi sehingga rame padat mbok pilih macet teng perjalanan. Yang kedua, kula niki badhe pindah lokasi saking mriki kula tesi wonten ing Kendal. Saking Kendal mangke dalu kula teng Semarang. Mula kenapa kula dugi mriki kasik jam setengah sedoso kula. Dugi mriki kasik kula matur kali panitia.
Mbok pilih panitia acarane badhe sambutan panitia, sambutan camat, sambutan dari Pak Kepala Desa sampai Pak Kiainya. Monggo, saya tidak melarang. Cuma geniku kula nyuwun efisien waktunya. Sale dibagi-bagi wekdale. Berarti kula nunggu pun sak jam piyambak teng mriki. Eman-eman banget waktu niku lho. Wis gasik nembe melek kuput-kuput sak jam teng mriki. Habis wekdale nggo foto-foto, Bu. Mpun dados zamane kula paham. Saking tresnane warga masyarakat dangu mboten pengajian akbar, sekaline ngaji sing njaluk foto niku luar biasa. Aku yo kadang batin ki aku mumpuni apa artis rasaku. Ning kene kuwau kula perlu wekdal lan kangge dipun atur wekdale. Sinoso ngaten, tetep boten ngirangi rasa hikmat pengawasan dinten menika. Mudah-mudahan pengajian dumugi purnane ngacara, sak mangke tansah beto manfaat maslahah ugi barokah. Allahumma. Allahumma. Tatang let rumiyin sebelah kanan. Assalamualaikum. Niki sudah menunjukkan jam 8 langkung 3 jam. Berarti niki pengajiane ampun dangu-dangu nggih. Loh, kula tak mriki pun dangu. Berarti ngajine badhe yang sebentar apa yang lama? Sing sakedhap napa sing dangu? Sedhela napa suwe? Suwe takerane piyai kutho anyar rampung selesai jam pinten? Jam pinten? Jam kale, jam 2 sore, kula minggah 10:30, mandape jam 2 sore, berarti ngajine 3:30, kuwi ngundang apa ngontrak? Mapunten Pak Yai, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil, wonten ing Kecamatan Kedu, yo napa wonten mubalik-mubalighah ceramah sampai 3:30, wonten? Senyumnya Pak Camat mencurigakan. Tak tanglet kali Pak Lurah. Pak Lurah, wonten kutho anyar, wonten kiai ceramah 3:30, wonten. Niki manggute Pak Kepala Desa, nek jawabane mboten kuatir mbok sesuk gak dipilih meneh. Jawabane onten ketoro ngapusi mumpuni. Wis jajal tak takon karo sebelah kiri. Assalamualaikum. Niki ngajine sampai jam 2 sore. Berarti niki ono tengene kedu kiai ceramah sampai 3:30. Onten. Onten. Kiai sinten niku? Nyong. Mumpuni. Ngajine 3:30. Ini pengajian apa kelinci percobaan? Ya mudah-mudahan sampai pun sama kembetan wonten alangan satunggal pun menapa. Allahumma. Allahumma. Masyarakat masjid adalah masyarakat paling demokrasi. Kenapa? Karena setiap kita boleh jadi makmum, tapi tidak setiap kita boleh jadi imam teng masjid. Kula ulang. Masyarakat masjid adalah masyarakat demokrasi. Yang jadi RT mlebet masjid, copot sepatu, teh. Sing jadi RW mlebet masjid, nyopot serandal, we. Sing dadi lurah mlebet masjid nyopot sepatu, lur. Sing dados camat mlebet masjid nyopot sepatu, mat. Sing dados kapolsek mlebet masjid nyopot sepatu, sek. Sing dados danramil mlebet masjid nyopot sepatu, mil.
Sing dados bupati mlebet masjid nyopot sepatu. Ti. Sing dadi gubernur mlebet masjid nyopot sepatu. Nur. Sekalipun dados presiden mlebet masjid ya nyopot sepatu. Den. Setiap kita boleh jadi makmum, tapi tidak setiap kita boleh jadi imam. Karena imam teng masjid niku dipun pilih mergo syarat. Pramilo maaf, ada seorang makmum lebih fasih ucapannya, lebih fasih antuke maca Quran, lebih pinter lek ngaji, kok ternyata bermakmum kepada imam yang cedal, maka makmum ingkang lesane fasih menika gak sah anggenipun salat. Berarti niki sudah terbukti masyarakat masjid niku masyarakat demokrasi. Orang kabeh boleh mlebet tenggene masjid karena memang masjid niku adalah tempat terbaik untuk membentuk karakter seorang manusia. Maaf, sak preman-premane preman awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi. Wetenge tatone gambar boyo. Ngisor weteng tatone gambar ula. Ndasene ngisor kloket-kloket. Kok au-au. Kinjenengan guyung-guyo apa? Lo kloket-kloket, ulo kloket-kloket yo memper bu. Awake kebak tato, tapi diparingi hidayah saka ngasane Gusti Allah. Nanging terlanjur keadaan badan penuh dengan tato, dhe'e taubat mlebet nang masjid, pasti pakaiannya pun menyesuaikan. Minimal pakai celana panjang, pakai kemeja. Dari segi berpakaiannya saja mesti nderek menyesuaikan. Contoh hari ini sindennya, walaupun biasa sinden teng wayangan, hari ini pun menyesuaikan pakai selendang, pakai tape. Mboten menapa niki gambaraken muslim jaman biyen, gambaraken muslimah kala semanten. Lho wong biyen niku nganggo tapih, nganggo mbayak, selendangan, ayune luar biasa. Padahal mung nganggo tapih jaman biyen. Kenapa? Wong biyen ahli tirakat, auranya ki ketara. Lah jaman sakniki alhamdulillah yo ayu-ayu banget sindene. Idepe 2500. Niki namanya nguri-uri budaya. Mboten napa-napa, sing penting direwangi sholawat, kersane tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah Allahumma. Alise lancipe kok celurit Madura. Mangke sholawatan sareng, mangke disawer. Berarti niki kadung tresno niku dari mana? Dari? Oh dari tadi ya Allah. Dari rumah. Muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah Allahumma. Tekan di aku dadi lali. Oh iya. Masjid adalah tempat terbaik untuk membentuk karakter seorang manusia. Maka masjidnya sudah jadi dibangun atas nama keikhlasan. Mula kenapa wau kula negur. Kotak amale mengko. Ngenteni mumpuni. Kula tak tanglet. Assalamualaikum. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Sedekah niku sae. Tapi namanya sedekah niku perlu akad yang jelas. Contoh nggih, jenengan acara pengajian, tiba-tiba kotak amale muter, boro-boro ana penjelasan ki kotak amal tujuane badhe nggih napa? Malah ditanggor-tanggor no dengkul. Dok, dok.
Ya kita ngerti niku maksudnya kon ngisi kotak infak jariah. Ning kita kan ndak tahu tujuannya untuk apa, betul? Demikian bangun masjid. Bangun masjid niku sae derek amar ma'ruf nahi mungkar. Derek betul-betul mendirikan agamane Gusti Allah. Ning menawi bangun masjid kok di tanah sengketa. Tanah sing ternyata akadnya durung jelas. Belum atas nama keikhlasan. Amangka mboten mungkin masjid niku makmur. Pramila niki sak derenge dilanjut. Kan ngajine sampai jam 2 sore. Loh kok ha. Niku kan panyuwune jenengan. Saderenge lanjut, memang pengajian hari ini pertama niat silaturahmi. Yang kedua, kangge nambahi semangat meresmikan masjid kita. Yang kedua, niki kangge finishing. Ibu-ibu saleh teng wingking krisikan, Pak Kiai. Jarene peresmian masjid. Masjid Dewi diresmekake mulai sing njaluk sumbangan. Rungu aku. Sing sebelah malik karo udut. Paling gue nambah yang amplopnya mumpuni. Niki. Sing kula maksud namanya sodako niku akadnya kudu jelas. Pramila niki wonten titipan amanah saking panitia. Amargi meniko amanah wajib saya sampaikan. Pak Camat mohon izin for kompincang Pak Lurah, Pak Kiai, niki amanah dari panitia. Mumpuni, uduh, kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Uduh, medeni temen nih. Kabar baiknya, pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar, pemuda, kesepuan, dan warga masyarakat komplek Masjid Al-Mubarok. Sak panggung-panggunge, sak kosidae, sak tarupe, sak seneke, sak kembang-kembang sing tukul ning panggung. Plus sak amplop-amplope mumpuni. Yo, aku ngerti. Kabar buruknya untuk finishing Masjid Al-Mubarok 95% pembangunannya ditanggung oleh seluruh warga masyarakat Kutha Anyar, yang 5% kotak infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Jebule niki badhe ditarik infak jariah. Kinten-kinten, nek jenengan disuwuni sedekahan, ikhlas napa mboten? Saestu. Tenanan. Nek ikhlas monggo ngerogoh sak dompet. Sing rambet to dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk nek ketemu disarutangi. Monggo bapak-bapak ugi ngerogoh sak katok. Oh Pak Lurah sarungan berarti ora katokan. Ya wis sak rogoh-rogoe gak popo Pak Lurah. Tapi dimulai dulu dari saya mumpuni. Kulo nggih kudu maringi sedakoan. Nggih kudu nyontoni. Soale nek kula mboten maringi sedakoan, mangke tersiar kabar jare mumpuni Ustazah Jarkoni iso ngajar ora iso nglakoni. Tapi sekedar jenengan sesuai kemampuan, sesuai kemampuan sing dados banyak ndoke sak gedhe ndok banyak, sing dadi bebek ndoke sak gedhe ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke sagedhe ndok ayam, sing dadi manuk dara ndoke sagedhe ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit. Ora usah memaksakan ndoke sagedhe ndok banyak, mesake nganti dobolen.
sesuai kemampuan. Wes saiki milih, jenengan milih dados emprit napa dados banyak? Dados banyak napa dados emprit? Dados banyak. Mentale kudu anyar, mentale wong sugih. Cita-citane dados banyak. Banyak ndok ukuran paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk doro 30, berarti manuk emprit piro? 2000. Waduh, tenan kace. Lo manuk doro ya 30, kok masa manuk emprit ki 2000? Ya wis rapopo, saikhlasnya sak kuat panjenengan dimulai dari saya terlebih dahulu. Saking kawula mangke kotak infake muter. Mohon izin, ini asisten saya. Walaupun asisten saya, tapi kan duitnya duitnya nyong. Ya mbak. Yang mbok pilih jenengan salah paham. Monggo dimulai dari saya. Jur kota infae muter. Sinambi mocok solawat. Kersane sodako panjenengan. Sodako yang kangkangge nolak bala nari rizki. Rizki kang buta manfaat barokah. Allahumma. Allahumma. Sallu ala nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Ya. Nabi ya Nabi, laka syafa'ah, wahadha mutladi. Ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, laka syafa'ah, wahadha mutladi. Ya Nabi, ya Rasulullah. Wahai Nabi,
Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbane tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia pembangunan peresmian Masjid Al Mubarak mengucapkan sing maringi, matur nuwun sanget sing boten maringi, kebangetan banget sing etok-etok turu, tak dongake lemu koyo sapi. Kebangetan tenan ditariki soda kok etok-etok turu. Lagi Mbak Sinden mawon yo matur sembah suwun. Kersan derek maringi contoh kangge masyarakat wonten ing kene Kutha Anyar. Mbak Sinden mawon sodako, Pak Camat, Pak Carik, Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Babinsa, Babin Kamtibmas, yo derek maringi sodakoan. Sampai-sampai Pak Kiai mawon nggih kersa sodakoan, Pak Banser nggih sodako. Maaf-maaf Bu, Kapolsek Camat niku gaji sepinten? Isai itu Pak Camat gaji satu bulan pol-polane niku 5 juta. Jelas ado karo amplopku. Lah kok rawuh teng mriki mawon maringi sedakuan, matur sembah suwun Pak Camat. Bahwa beliau pun seorang umarok memberikan contoh, memberikan teladan kangge warga masyarakat bahwa ternyata sampai umarok kelas pejabat tenggene Kabupaten Temanggung podo seneng sedekah. Tepuk tangan dulu dong buat warga Temanggung niki luar biasa. Sing keprok iso mangkat haji kabeh. Bu. Bu. Pengen tindak haji? Bu daftar napa dereng? Ya Allah, jare pengin tindak haji tapi dereng daftar. Muga-muga saged ziarah Mekah Madinah, saged dados bapak haji ibu hajah. Sedakon jenengan digantos rizki ingkang langkung barokah, rizki ingkang kangge sangu ibadah, ibadah ingkang istiqomah. Amin Allahumma. Wong sugih berjuang karo bandane, wong alim berjuang ibadah pakai ilmunya. Kita wong awam berjuang ibadah karo jiwa ragane. Saderenge lanjut tak pengatur sound system. Mergo swarane kula niki dasare serak. Kula nyuwun bantuan sementara. Lagi mboten maca selawat berarti niki echo kalian efeknya dihilangkan saja. Kersane matu. Nah niki. Jangan ada echo di antara kita. Jur jangan pakai efek, apalagi efek samping. Ngeten iki malah cetok asli, suarane mumpuni, betul? Leres. Matur nuwun Pak Son, mudah-mudahan sound sistemnya tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Wong sugih berjuang ibadah karo bandane, piyai alim berjuang ibadah dengan ilmunya, kita wong awam berjuang ibadah karo jiwa ragane. Mula diwastani wong kena bendu saking ngarsane Gusti Allah, ki diwastani al-kibru minal fuqara. Saya ulang. Wong kena bendu kena azab saka ngarsane Gusti Allah, al-kibru minal fuqara. Wong melarat tapi sombong. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Jenengan lek ngaji kowe lagi piknik tamasya, Bu. Nggawa tiker kloso dhewe, malah niki nggawa daharan sangu. Saking dalam niki empat blik niki. Alhamdulillah ya Allah. Niku telas mergo dibagi-bagi kakan kali rencang. Masya Allah matur sembah suwun Bu Sartina. Sing gelangi sak lengen-lengen. Alhamdulillah ya Allah derek seneng. Mergo piyambake niku pasti wis yakin.
rawuh teng mriki niku ra kebagian snack. Ketemu wutuh dados sangu saka dalem, Bu. Tambahing berkah rejekine. Semangat ngibadahe. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam 2 sore. Jeng Nabi ngendikaken wong kena bendu saking ngarsane Gusti Allah, al-kibru minal fuqara, wong melarat tapi sombong. Melarat tapi sombong niku su'ul adab, akhlak tercela, kelakuan sing boten sae. Lagi wong sugih kelakuane sombong mawon jelei. Ya ta, Bu? Lagi wong sugih kelakuane tengil sombong mawon nyengiti. Apa meneh wong melarat? Kurang kompak, kurang kompak. Wong sugih kelakuane sombong kan nyengiti. Lagi sing sugih kelakuane sombong mawon jelei. Apa meneh wong melarat? Sombong niku hanya Allah saja yang harus memiliki sifate. Maaf, nek ana wong sugih kok sombong, mungkin nyombongno bandane. Ana wong ayu sombong, mungkin nyombongno ayune. Ana wong duwe pangkat kok sombong, mungkin nyombongno pangkate. Tapi nek ana wong melarat kok sombong, ki nyombongno apane? Nyombong no melarat deh. Jajal aku tak takon karo sing sebelah tengen. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Sombong niku hanya sifate Gusti. Seorang hamba, kita umat Kanjeng Nabi, ndak boleh sifat sombong. Tidak boleh duwe sifat sombong. Lagi wong sugih kelakuane sombong mau nyengiti, apa meneh kok wong melarat kelakuane sombong? Ning yo ngapunten. Ana wong pinter kok sombong, mungkin nyombong nang ilmune. Ana wong ayu kok sombong, mungkin nyombong nang ayune. Ana wong ganteng kok sombong, mungkin nyombong nang baguse. Ana wong duwe pangkat kok sombong, mungkin nyombongno pangkate. Tapi nek ana wong melarat kok sombong, ki nyombongno apane? Padha jawabane karo kono. Wong melarat sombong, nyombongno melarate. Napa wonten? Napa wonten? Nek duit cash belanjane teng Alfamart, tapi nek ngutang aring warunge tanggane. Onten tiang mriki kados niku. Onten. Mangkat wonge, mangkat. Yuk ngaji kok malah ngerasani tanggane sampean. Maaf, wong melarat sombong nyombong no melarate. Contoh, niki nggih contoh. Panitia bendahara ngucap, Bapak Ibu, ini untuk membangun masjid dan untuk pengajian kita besok sudah terkumpul dana 40 juta. Alhamdulillah ya Allah. Gue pengajian itu 40 juta. Kuwi duit saka ngendi Pak Bendahara? Yang 30 juta dari swadaya masyarakat pemuda dan warga masyarakat mriki, yang 10 juta ada donatur kita khusus ngasih 10 juta. Ya Allah. Sopo kuwi Pak Bendahara? Ada niki tetangga panjenengan adalah seorang pengusaha pupuk utawi lemon, niki maringi dana 10 juta dari kantong pribadinya. Sopo Pak? Namanya Pak Sarmin. Umpama. Oh jebule Sarmin tanggane aku?
maringi 10 juta dari kantong pribadi. Nggih Pak, ya Allah, sampai no karo Pak Sarmin, saya sunek ketemu, sampaikan warga masyarakat mereka ngucapke matur sembah suwun. Muga-muga Pak Sarmin rezekine kanthi barokah, diparingi sehat walafiat, keluargane tansah mawaddah warahmah sakinah, lebih semangat goreng ibadah. Nggih Pak, mangke insyaallah nek kula kepanggih kali Pak Sarmin tak sampaikan salame panjenengan. Tiba-tiba ada yang nyeletuk. Memper. Bos pupuk maringi sakmono kuwi kecil. Harusnya kalau punya predikat bos kuwi lek maringi ora mung 10. Maring ini harus 3 kali lipat dong diundangi bae bos kok maringi mung 10. Aku nek sugih kaya Kang Sarmin. Lek maringi luwih Kang sakmono. Niku jenenge wong mlarat sombong nyombongno mlarate wis kelakon sedekah ora. Nyidro karo sing lagi sedekah. Cobi kising soda kok krungu sak kuping-kuping. Kan loro ati. Oh, dadi aku maringi 10 juta ki ora ana maknane. Iya, aku lagi kerejeken nggone dadi bos pupuk. Tapi 10 juta tak kumpul-kumpulke nggone aku adol lemon. Lewat nggone bati 5.000, 10.000, tak kumpulke kuwi 10 juta. Iso kanggo meragadi anakku ning pesantren. 10 juta iso nggo mbayari listrik. Lah kok tak paringi sedakuan 10 juta jare ora ono artine. Ya. Sesuk nek aku ditariki sumbangan wegah aku awe sedako meneh. Kan akhirnya putus semangatnya. Mungkret cara Cilacap. Mungkret kuwi lagi semangat jur putus semangatnya. Cara piyai mriki napa? Mengkeret. Mungkret karo mengkeret kuwi beda maknane. Nek mungkret kuwi lagi semangat terus pupus semangatnya. Dados akhire glendeh ra semangat meneh cara Cilacap mungkret. Tapi nek mengkeret kuwi anu barang dawa terus cendhek. Wis sing deling-eling aja mengkerete. Mbok sampe ana tanggane jenengan pas mboten derek ngaji tanglet. Bu, ngaji karo mumpune entuk apa? Mengkeret. Aku ditukani karo kiyaine kula. Mungket kuwi lagi semangat njur putus semangate. Cara piyai kedut diwastani napa nggih Pak Camat? Dalam mutung. Dalam-dalam. Kembo. Kembo. Lagi semangat. Terus tiba-tiba putus semangatnya. Kembo. Berarti nek kembo niku adalah ibunya gudel. Oh iku kebo. Ya. Kembo, cerat Cilacap, mungkret, basa umume, mutung. Mutung ana teng mriki mutung. Tapi bukan mutung kasarung. Oh lutung. Mutung, mungkret, kembo. Mengkret kuwi udu Bu ya Allah. Wis tak elingke sing deling-eling aja mengkrete kok ya. Mungkret, mutung, kembo, putus semangatnya. Mula kaya napa wong melarat kok kelakuannya sombong. Kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Merga napa mematahkan hiroh orang sedang ibadah. Mematahkan semangate wong lagi ibadah. Yang kedua,
dipun wastani wong kena bendu saking ngarsane Gusti Allah, al-bukhlu minal agniya. Saya ulang. Al-bukhlu minal agniya, wong sugih tapi pelit. Bayangkan, sing melarat sombong, sing sugih pelit. Ya Allah. Pak Lurah, Pak Lurah. Kula badhe nyuwun pitrang Pak Lurah. Tenggene kutha anyar, satu desa niku nun sewu jiwa pemilih sampai berapa ribu orang? 4.000. Terima kasih atas informasinya, Lur. Lurae maksude. Pak Lurah kutha anyar mengatakan bahwa dalam satu desa kutha anyar jiwa pemilih sampai 4.000 orang. Niki hanya untuk gambaran. Dari 4.000 jiwa, sing pelit wong sewu 750. Setengah iku berarti antara loman karo pelit. Dari 4.000, sing pelit wong sewu 750. Maka maaf, NU tidak mungkin berkembang tenggene desa kita. Islam tidak mungkin maju tenggene satu daerah apabila daerahe kata wong pelite. Tak takon karo sing sebelah kiri ya, Bu. Niki memang harus pakai tenaga ekstra. Oh, sing tengah mriki dereng jebulnya, ya Allah. Ngapunten sekedap, ternyata di sini dari tadi ada banyak masyarakat yang hadir. Saya cek suara. Assalamualaikum. Yang belakang, halo. Iya, masih ambekan? Alhamdulillah. Lo dicek dhisik maksude ngono kuwi. Kula badhe tanglet, Bu. Pelit cara piyayi kutha anyar niku diwastani napa? Dalem? Kutil. Kutil. Cara Cilacap mbetitil. Pelit, medit, kutil, betitil, bakhil, kucreng jelantir, kaya upil kudanil. Pelit niku cara bahasane kitab al-bukhlu mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adadil hayawaniyah. Pelit adalah membuang sifat dasar manusia dan digantikan dengan sifatnya hewan. Jebule hewan niku duwe sifat pelit. Nek menungso dasar lahir teng alam dunya, Pak, niku dianugerahi sifat lomo. Bukti nyata. Jenengan kon jalan kok prasmanane ngantri, mesti malah saling menawarkan. Apalagi yang ngantri di depan pasti rapena ngucap karo sing wingking, "Ngapunten nggih, kula rumiyin." Apa mele muslimat niki jilbab ijo-ijo nyiroro kidul? Kula khawatir niku njenengan mboten ngagem seragam muslimat, namung ijo jilbabe. Berarti ya tanggane aku nyiroro kidul lho, ngaku kecamatan Kroya. Mboten, niki muslimat NU sing padha salihah, Allahumma. Amin. Ngapunten. Rombongan muslimat kok kondangan? Mesti malah justru saling menawarkan mergo prasmanan. Bu, monggo jenengan rumin. Gimboten wong jenengan ketua tim penggerak PKK. Monggo jenengan rumin. Gimboten wong jenengan punya ini kok. Monggo jenengan rumin. Gimboten wong jenengan bulurah kok. Monggo jenengan rumin. Gimboten wong jenengan ketua muslimate kok. Monggo jenengan rumin. Gimboten langkung sepun jenengan. Niku sifat asline menungso. Mergo lomo akhire dadi ra kepenaan. Tapi benten kali namanya wong pelit. Pelit niku mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adatil hayawaniyah. Pelit adalah membuang sifat dasar manusia dan digantikan dengan sifat hewan. Hewan ku sifatnya pelit. Bukti nyata, wayah enjing ibu makani ayam, pakai segenggam beras, ayamnya disawuri karo beras mak, pure.
kan ayame podo pating kerubut, ayame do pating rotol. Boten nonton ayam sing ngucap, monggo jenengan rumiyin. Ah, ibu ngeyel jawab, ya iya wong kaya ayam ora iso ngomong. Loh, ngendikane Imam Al-Ghazali, nek ana wong lagi mangan. Ketekan kancane kok sing lagi mangan ra gelem nawani karo sinembe te kok, kata Imam Al-Ghazali, kalbaqarah iku wong jenenge kaya sapi. Tak ulang. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Bu. Ana wong lagi mangan. Ketekan kancane. Kok sing lagi mangan ra gelem nawani karo sing nembe teko? Kata Imam Al-Ghazali, kalbaqarah iku wong jenenge kaya sapi. Kaya sapi. Padha karo wong pelit. Dheke sugih, dheweke duwe bondo, tapi ora seneng sedekah karo wong kekurangan, ora gelem bayari zakat, ora gelem nawani bandane karo wong sing memerlukan. Kata Imam Al-Ghazali, kalbaqarah iku wong mirip jenenge kaya pinter jenengan. Maaf non sewu. Bu. Jiwane wong pelit niku. Dheweke anak tanggane kok lagi usaha dagang contoh. Boro-boro dheke nglarisi. Tanggane dagang dheke kepingin melu bakti. Iki jiwane wong pelit. Tanggane panen timun. Timun tenggene kedus sekilo regine pinten? Dalam? Gangsal ewu. Tanggane panen timun jam gangsal subuh. Si pelit cetil gutil teko. Niate arep tuku timun ning lek teko jam 5 isuk. Tuku timun sekilo nanging gone nggawa duit atusane wusak lembar. Tak ulang. Tanggane panen timun jam 5 isuk. Si cetil teko niate arep tuku timun. Nanging tuku timune sekilo, gawane duit atusane wusak lembar. Esi suk tekane jam 5 subuh, apa tujuane? Supaya ora ana jujul. Politike wong pelit. Ora mung tekan sakmono, nanggone bakule timun. Si Gutil ngomong, ya Allah, iku timun sing beesan ake banget bu. Jenengan pirsa timun beesan apa mboten? Timun beesan kuwi timun afkiran, sing mboten pajeng disade, sing bungkreten cindak-cindak kena ular, sing bungkreten melengkung-melengkung, cara Cilacap beesan. Cara merikin apa? Sami! Kuwi timun sing beesan ake banget bu mboten disate. Ya bu wong sing lenceng waras sekilo monteng pekenamu gangsal ewu kok masa sing bungkreten iki disate. Niki mboten pajeng jenengan kersa napa ya ora apa-apa kuwi dibungkus. Balik nggawa timun krucilan entuk 4 kilo dhewe. Tuku timun sekilo lenceng waras duite atusane usak lembar durung ana jujul. Akhire bakul timune ngucap, "Bu, niki anutesi enjing dereng wonten susuke. Niki monggo artone diasta rumiyin. Gampil ngenjane ketemu disarutang yang kadar karo tangga celak." Gampil ngenjane kepanggit disarutang. Sesuk rono meneh niate arep nyarutang tapi nggawa duit atusan ewu kowe meneh. Terus pon kados niku nganti 3 wulan. Akhirnya bakul timun ngucap, "Bu niki anu nginjing mboten usah tenggen kula meleh. Timun sing kala semanten mboten usah dibayar." Kadar sekilo kok namung gangsal ewu kula nggih pun ikhlas mboten usah dibayar mboten napa-napa nggih nambahi tali pesederekan nggih finish tujuane wong pelit
boro-boro tanggane dagang dek yang larisi, tanggane dagang malah kepingin melu bati, jelai mboten. Jenengan sengit karo wong pelit napa mboten? Jangankan sampean wong pelit karo wong pelit ki padha-padha sengite. Karena tidak saling menguntungkan. Loh, jangan anggap sepele yang namanya jiwa pelit. Pelit niku awal mula dosa besar muncul. Rentenir, tukang rolas-rolas no duit, tukang manak-manak no duit, berawal dari jiwa pelit. Karena jiwane rentenir podo karo jiwane wong pelit. Boro-boro no tanggane utang dheweke gelem nalangin dhisik. Tanggane utang sengaja duit tekon podo manak. Nyata nih tanggane nembung utang 10 nampane songo nyarutange kon 15. Licik apa licik? Licik apa licik? Mboten namung licik. Ngenjang tenggene akhirat. Rentenir-rentenir sing seneng ngumpul-ngumpul ke dunya dengan cara tomak minanas, ngakal-ngakali bandane wong, minteri dunyane wong, justru dunya sing dikumpul-kumpulake nekek marang gulune rentenir kuwi mau. Na'udzubillahi min. Salat sih salat tapi dadi rentenir. Wonten teng mriki? Mboten, alhamdulillah aman. Dadi piyayi mriki rejekine bersih halal kabeh. Rejekine thayyib kabeh. Amin Allahumma. Tomak minanas, minteri dunyane wong, ngakal-ngakali dunyane wong kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Nyang sawah nampingi galengan, dumeh longko sing weruh, pacul ngenangi patok, patoke dijejet. Sawai tanggane nyuting nih, teweke ngambani. Onten teng mriki kados niku? Mangkat wonge. Tomak minanas, minteri dunyane wong. Kena penduk saking ngarsane Gusti Allah. Wong anu petesi pendul ditebas-tebas no. Lamun si lamun pendule dadi pete temenanan. Jenenge pendul kebange pete kudanan setitik ambrol kabeh. Peleme si pentil ditebas-tebas seno. Lamun si lamun pentile. Kok pentile sapa? Iki lagi cerita. Pentile pelem Pak Banser. Kok pentile sapa? Pelem si pentil ditebas-tebas seno. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan. Tomak minanas, ngakal-ngakal itunyane wong kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Anda harus punya prinsip in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen sing sae. Wong tuwa bu nandur ala, bu nandur apik, nandur awon ataupun nandur sae, kelingan ora ketemu awak bakal ketemu anak. Tak ulang. Di Cilacap bu ada satu semboyan untuk mengingatkan orang ketika badhe tumindak. Butuh mindak awon, butuh mindak sae. Namanya tiang tumindak niku ana balesane. Jenenge nandur mesti bakal ngun. Ora ketemu awak bakal ketemu anak. Artinya tumindake wong tua, anak niku iso nyicipi apa dadi kelakuane tiang sepuh. Percaya ora percaya bahwa ternyata ada satu keterangan tenggene tafsir sawi. Ngapunten. Kita nandur mesti bakal ngunduh. Ning jangan Anda berpikir ana wong dipinteri kok meneng bae. Bukan mereka niku meneng karena bodoh. Kadang-kadang ana wong ngene. Kae wong tak pinteri kok meneng bae dasare bodoh. Jangan-jangan dhe'e dipinteri dibodoni meneng bae, enggak cerita karo tanggane, enggak cerita karo wong liya. Jangan-jangan ceritane karo Gusti Allah. Wa da'watul mazlumin, doa orang terzolimi, doa orang teraniaya, mustajabatun, tidak tertolak oleh Gusti Allah. La syakka fihinna, dan tidak tertolak oleh langit. Gue bu,
doane wong tersakiti tembus langit itu, ndak disangsikan oleh langit. Dan ternyata ana wong dipinteri meneng baik, jangan-jangan meneng bukan karena bodoh, dhek meneng karena memang ceritane namung karo Gusti Allah. Percaya ora percaya, tenggene tafsir Sawi ada seorang laki-laki namanya Mus'ab. Saya ulang. Tenggene tafsir Sawi ana wong lanang namanya Mus'ab. Sinten? Mus'ab niku bapake Firaun. Jebule Mus'ab kuwi wong sugih, Bu. Peternak sapi. Jumlahe sapi Pak Banser ada ratusan ekor saking sugih bapake Firaun yang namanya Mus'ab. Wong sugih niku ujian ning jebule Mus'ab ora kuat derajat. Dhe'e sugih diuji karo Gusti Allah, ternyata istrinya Mus'ab niku wong wedok. Niki bukan karena kulo salah, kulo lagi ngecek jenengan kuwi kapi tahu derek mikir napa mboten ngaten niku lho. Ya mosok aku diundang ado-ado saka ngene ceramah ngecomprang dhewe. Aku kan melu direwangi ngono ben aku kuat. Ternyata jenengan dari guyu tok wis ngrewangi aku. Pirsa ya jelas istrine ya jelas wedok wong istri. Berarti jenengan boten ngantuk. Terima kasih Bu, ya Allah. Angger ngantuk yo kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene dobleh. Gedang kluthuk dipangan uler. Wong ngantuk mangan karo ilang. Siapa sih ngajak ngaji sampai jam 2 sore? Lu saya antisipasi terlebih dahulu. Mus'ab niku bapake Firaun. Sapinya banyak ternyata sampai ratusan ekor. Tapi ternyata istrinya Mus'ab sampai puluhan tahun gak hamil-hamil. Orang meteng-meteng Bu. Diuji karo Gusti Allah. Nanging nyatane istrinya gak hamil. Malah Mus'ab niki menyalahkan Tuhan dan menyalahkan keadaan. Karena istrinya enggak hamil-hamil, Mus'ab kuwi dengki banget karo wong meteng. Saben ana wong meteng liwat niku disepatani Allah. Wong wadon metengan. Wong wingi nembe babar wis meteng meneh. Setahun anake papat. Kucing apa marmut? Ketara ki wong wadok kok seneng metengan, dibalangi sarung tok langsung meteng. Saben ana wong wedok meteng kok liwat, kok Mus'ab peruh. Niku mesti diomong ala. Mboten namung dengki karo wong wedok yang lagi meteng. Sapine meteng diamuk, Bu. Diantemi nek sapine meteng. Sapi meteng bae, lagi majikane ora meteng-meteng. Sak kadung tresno niki nderek tresno karo mumpuni. Saben obah ki dikendangi aku ya Allah. Rasa dadi kaya jatilan aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Satu ketika ana sapine Mus'ab agi meteng lagi diantemi. Ternyata kui sapine dirahmati oleh Gusti Allah. Sapine iso ngomong koyok menungso. Sapine ngucap, Mus'ab, iyo aku pancen sapi. Iyo aku pancen kewan. Nanging dino iki aku dirahmati oleh Gusti Allah. Aku iso ngomong koyok dene awakmu. Rungokke sumpahku dino iki. Aku ikhlas diantemi karo sampean. Aku ridho dikebuki karo sampean. Ning rungokke dungoku, sesuk bojomu iso meteng tapi anakmu terbuat dari sudutnya neraka. Kulo ngomongnya gedok, kulo merinding Bu. Berarti nek sapi nek iso ngomong mergo dirahmati Allah, iso ngomong ataupun tidak jebule hewan punya perasaan.
Betul Bu? Kalau sapi bisa ngomong, pasti sapi tak akan. Iyo, aku kewan, tapi dino iki aku dirahmati oleh Gusti Allah iso ngomong kaya dene awakmu. Rungokke sumpahku dino iki. Aku ikhlas lek diantemi karo sampean, aku tetap dungo. Sesuk bojomu iso meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane neraka. Begitu kata sapi. Kata mumpuni. Begitu kata mumpuni. Tapi sapi sih ngomong. Begitu kata sapine mumpuni. Tapi sapine musab. Begitu kata sapi yang disampaikan oleh mumpuni saya sendiri. Tukang ceramah dilawan. Tapi ternyata Bu, niki yang menjadikan kenapa adat di tanah Jawa, kalau istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Mriki teng kedua wonten adat seperti itu? Ada tradisi begitu? Niku bukan sekedar tradisi. Ternyata niku ngangge dasar salah satunya tenggene tafsir Sawi. Istrinya lagi hamil, suaminya gak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk gak boleh, tapi demek manuk boleh. Injenan guyu apa? Loh kok guyu manuk? Iki lagi cerita manuk sing ana matane. Loh, ya mbuh manuk apa bae, Bu? Wong istrinya kan lagi hamil. Berarti kan suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Hukumnya begitu. Berarti kan kuwi mbuh manuk sing ana matane, mbuh sing ora ana matane. Jenenge istri lagi hamil, suami enggak boleh sembarangan berbuat dolim. Ya wis, jenengan ki pikirane vulgar sampean. Tak contohke kewan liyane. Istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nyetrum welut enggak boleh, tapi demek welut boleh. Dasar pancen wong kene iki angel-angel. Pantesan Pak Kiai kuru-kuru. Jamae iki ngeyel-ngeyel model ngene ya Allah. Ya wis golek contoh liyane. Istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nyamuk walaupun kewannya beli, enggak boleh sembarangan dipateni mergo istrinya lagi hamil. Sampai semut kewan cilik enggak boleh asal dipites mergo napa? Istrinya lagi hamil. Inilah kenapa di dalam Islam tiang nyembelih hewan kurban harus pakai senjata yang sudah dipersiapkan, diasahkan titajam supaya tidak menyakiti hewan sing disembelih. Walaupun halal untuk disembelih pun pakai adab yang baik supaya si hewan tidak merasa terzalimi. Niki ono dasare kabeh. Banggalah kita jadi wong Islam, bangga dados tiang nang diat. Soale nopo? Kita semua pakai dasar. Istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan karena sapine mus'ab ngucap, "Iya, aku ikhlas diantemi, tapi aku ngucap doa, ngenjang bojomu iso meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane api neraka." Apa jawabe mus'ab? "Ya ora apa-apa, sing penting bojoku meteng." Dasar mus'ab ki wong jelehi, Bu. Ternyata tekan ngomah mus'ab niki gadah syahwat, kumpul kali sing wedok, maaf ngapunten. Beberapa kemudian waktu akhirnya istrinya mus'ab hamil tenanan sesuai dengan sumpahnya si sapi. Ternyata bareng hamil entuk 8 bulan terlanjur mus'ab mati. Terus istrinya memang hamil sesuai dengan doanya sapi yang terzalimi. Tapi kurang 2 bulan melahirkan si mus'ab niku ma alias mod. Ngucap modar kok semangat.
untung Bapak Firaun ora popo. Sah-sah mawon. Karena Mus'ab mati, akhirnya istrinya hamil seorang diri, bareng lahiran anak laki-laki bayi kakung. Bareng bayi ning lanang diparingi nama oleh ibunya, anak Mus'ab almarhum ternyata dipun paringi asmo namanya Walid. Malah bukan Firaun. Nama aslinya Firaun niku Walid, nama dari ibunya Walid bin Mus'ab. Jebule Walid niki barang lahir pertumbuhannya niku lain daripada bayi umumnya. Sing liyane bayi nembe belajar mbrangkang, dheweke wis mlaku nganti lungguh ungkang-ungkang. Liyane nembe belajar mangan gedang, dheweke wis mangan krikil. Ora seumume bayi pada umumnya. Dan ternyata Walid kawit lahir nganti tekan mati nih, enggak pernah sakit guys. Boro-boro miryang awake panas, mumet enggak pernah, pilek enggak pernah. Sampai-sampai gara-gara dheweke niki lain daripada bayi yang lainnya, ternyata si Walid niki lainnya belum usia akil balik, dheweke pun balik rumiyin. Maka ketika remaja nakale luar biasa, dosa apa bae dicicipi karo Walid. Dosa durhaka karo mae ora manut karo tiang sanes, delingaken ngeyel, bahkan sampai hobinya mabok, pekerjaannya adalah judi. Sampai-sampai satu ketika mae mangkel ngucap, "Walid, Walid, bocah diomong yangil, dasar pancenin anak set." Dasare wong tuane ya ora ngaji, ora ngerti dasare agama. Ucapannya ya pun kasar bu, ini kenapa di dalam kitab Azkarun Nawawi namanya orang menjelek-jelekan nasab, menjelek-jelekan keturunan, ngolo-olo keturunan, itu namanya perbuatan kufur. Kufur adalah melupakan nikmate Gusti Allah. Contoh, akeh wong tua dosa lah kaprah, dumi anake wedok ayu, mae ngucap, "Iya Allah, bocah ayu tenan, anake sapa, apa lali lek gawe?" Sakjane arep ngelem anake wedok. Ning ngene ucap, "Ih, bocah ku ayu tenan, anake sapa?" Loh, karo anake dhewe kok sangsi? Karo anake dhewe sangsi. Ini disebut kufur. Rada mending niku. Ana sing luwih parah. Bocah rewel, angel ngomong-ngomongane, dasar anak setan. Aku yo kadang-kadang melas karo setan. Aku mireng kabar Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Lurah, Pak Kiai. Awal tahun 2023, setan niku badhe pensiun gasik. Soalnya selama ini setan itu merasa terpojokan. Ndak salah apa-apa tapi kok malah nggo sawah tombak lambil, Bu. Sing akhire pancen bener. Sakjane setan kuwi wedi banget karo Gusti Allah, nang ngisan niki setan padha wedi karo menungso. Wingi teng Kabupaten Magelang, maaf, ada kejadian anak laki-laki, anak kandung tega menghabisi nyawa ayah, ibu dan kakak perempuannya, nauzubillah min dzalik, summa nauzubillah min dzalik, dengan cara diracun. Bareng ditangleti kali pihak kepolisian diinterogasi, ternyata anak laki-laki ini mengaku, pertama dengki karo Mbak Yune. Mbak Yune entuk beasiswa kuliah teng luar negeri. Tapi selama dia melancarkan aksinya meracun keluarganya, jare mergo kena bisikane setan. Maaf, dalam sejarah kulo ngaji, gak pernah aku ngerti saking kiai kulo, ada anak setan yang tega membunuh ibu setan. Gak ada. Saniki setan lebih wedi karo menungso. Karena ternyata kelakuan manusia lebih biadab ketimbang setan, lebih keji ketimbang setan, lebih sadis ketimbang setan. Sampai wingi Cianjur gempa bumi, kulo niki Cilacap bu. Cilacap niku perbatasan kali Pangandaran, kali Banjar Patroman, kali Ciamis. Dan yang perbatasan langsung persis niku daerah-daerah Majenang, Dayeuhur. Niku satu hari ketika Cianjur gempa bumi, satu hari sokrosok gempa bumi 3-5 kali. Lah kejadian teng Kecamatan Adipala niku persis berbatasan pantai selatan gen pinggir Gunung Serandil. Niku lebar asar ono tiang hajatan nanggap ebek. Ibu tahu ebek enggak? Ebek niku kuda lumping, kuda lumping. Cara mriki napa?
jaran kepang, jatilan. Nek coro Cilacap ebeg, meriki jatilan, jaran kepang. Sing niku lho sing memeragakan jaranane, niku kerasukan setan. Meriki kerasukan setan mboten? Oh, sapa jenengan napa kudane? Sing numpak jaran kepange kuwi kerasukan setan. Mula kan ana lagune, ada satu permainan. Permainan unik sekali. Orang naik kuda, kuda naik orang. Salah. Jadi salah lah. Orang naik orang, buten. Cek, aku kurang ngerti lagu nih. Rewangi-rewangi mbak vokalis. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Nah, itu maksudnya. Terus ngerewangi tak safir dulu. Sajane pingin maca selawat sing pirang-pirang, tapi waktune niki rada banter dadi aku banterane ngomong. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Pas lagi mendem, jare kan nek kerasukan setan iso mangan beling. Ya toh, si jati lancaran kayak pangkui, langsung berguling-guling di atas bara api, melakukan ning dhuwur paku, iso kuat melakukan itu jare mergo kerasukan setan. Lah pas lagi mendem kan ditabui. Pong deng pong pur pong deng pong pur pong deng pong pur pong deng pong pur pong deng pong pur. Karena mendem lagi mangan beling. Ono gempa bumi ora kroso. Niku teng pinggir pantai, niku teng kecamatan Adipa lagi cerita nyoto. Ono gempa bumi ora kroso lagi karena mendem ini iki bu. Si nonton ya seneng banget. Dari arah pantai Serandil, saking arah pantai selatan, ada serombongan orang lari-lari sambil teriak. Tsunami, kan ombaknya gede. Ombaknya kuwi dhuwur teng pantai selatan. Pas lagi ombaknya tambah gede, wong is podo kaget karo mlayu-mlayu. Tsunami, tsunami. Lah jaran kepang sing lagi mendemangan beling kok melu mlayu. Sak jaran kepange digawa bu. Akhirnya rame teng kecamatan Kroya menyimpulkan jebule setan wedi karo suna. Asli nih setan ki wedi banget karo Gusti Allah. Ning akhir-akhir niki nggih niku wong anu mangan beling jare kerasukan setan. Setane padahal doyane mangan klopo enom. Ngeten niku lah kok malah mangan beling jare kerasukan setan. Lama kelamaan setan merasa selalu difitnah. Akhirnya saat niki 2023 setan ki badhe pensiun gasik. Wong bocah nakal main ngucap dasar anak setan. Lho setan ini milu gawe ora kok. Maka sekedap-sekedap bu. Nggih anu sokone sound system niki nun sewu. Aman nggih, aman nggih. Ampun kangge senderan sama sawetawis bu nggih. Niki mbok sampe tiba rono nibani Pak Carik. Tiba ngene nibani sampean. Tiba ngene ya malah nibani Pak Banser barangan. Nggih aja disenderi sementara ya Allah. Lanjut apa mboten? Terus apa mboten? Ngolok-olok keturunan membuli. Berarti niki sampe bullying niku udah dari sejak zaman Kanjeng Nabi niku dilarang. Bahwa artinya sudah pakai dasar. Orang membuli, menghina ke rupane menungso, menghina keturunan. Itu namanya kufur. Nikmate Gusti Allah dilupakan. Sampai akeh wong ngucap ngene iki. Bocah pelit persis kaya mbahmu. Ini termasuk yang namanya membuli. Bahkan menjelek-jelekan keturunan diwastani kufur. Mula niki kaya nopo, setiap lesan kita wong tua kaya dijogo. Da'watul walidi, doa orang tua niku mustajabah. Tapi lebih mustajabah mali, yotesi tenggene doa-doa ingkang lasyaka fihinna, tidak tertolak oleh Gusti Allah, tidak tertolak oleh langit. Geniku wa da'watul madlumin,
doa orang teraniaya, doa orang yang terzolimi. Sampai sapi niku kewan, jebule ternyata anak Mus'ab niku si Walid alias Fir'aun lagi cilik kena sepatane saka kewan disakiti karo bapake. Ternyata si Walid niki nakale luar biasa, ibu yang ngucap dasar bocah diomongi angel. Si Walid jawab, "Bu, ora usah ikut campur karo urusanku. Ana aunul syahwati, aku iso ngatur nafsuku dhewe. Ana aunul syahwati, aku iso ngontrol nafsuku dhewe." Begitu kata si Walid. Akhirnya mak mangkel, "Yo, nek pancen kowe ora gelem delingke meneh karo ibumu, ora tak undang Walid meneh kowe. Tak undang Aun." Aun kuwi artine pirang-pirang syahwat. Wis kena sumpahe sapi, wis kena weleke mae. Akhirnya Walid niki semakin nakal. Satu ketika menang judi, menang lotre, dia sugih dadi raja. Karena ndak pernah sakit, gak pernah meriang, dia saking sombongnya mengaku Tuhan. Akhirnya mengganti namanya dari Walid menjadi Fir'aun. Fir artine Melayu, Aun kuwi pirang-pirang syahwat. Dados Fir'aun adalah wong sing seneng mburu nafsu ning dunya. Adanya Fir'aun satu bentuk tondo bahwa tiang sepuh berkelakuan anak keturunan iso nyicipi tandurane tiang sepuh. Maka hari ini satu amaliah kita muga-muga dicatet teng ngarsane Allah. Yang pertama, tahun baru dalam rangka kita bermuhasabah. Kita metani awak dhewe masing-masing. Boleh merayakan tahun baru silakan. Tapi jangan sampai melanggar koridor. Di antaranya tahun baru kita delingaken tambah dino tambah umur. Kelong malih nikmat kula panjalukan teng alam dunya. Maka kita bermuhasabah dengan adanya pembangunan masjid kita. Alhamdulillah hari ini diresmikan walaupun kurang 5%, tadi 5%-nya sudah digenepi karo njenengan. Alhamdulillah, mudah-mudahan dadosaken amal jariah kita ingkang saged kangge ndandosi iman takwa kula panjenengan, nambahi kuwate giroh semangat ibadah teng ngene Masjid Al Mubarok. Amin Allahumma. Amin. Jam pinten, Pak? Jam? Jam 09. Jam 09 waktu Indonesia kutho anyar. Nek teng kutho lawas benten. Nek teng kutho anyar masih jam 09. Niku berarti jenengan pinter, aku sing dipinteri. Tomak minanas. Ngakal-ngakali wong iki sampean. Jam 12 jam 09. Tomak minanas. Mboten, niki saking senenge lek ngaji dados mboten krasa ngajine sampun sejam setengah. Saya bukan hitungan, Bu. Ning kula niki betul-betul waktunya niku terbatas dan betul-betul ditentukan oleh Gusti Allah dengan cara apa? Dengan cara kedisiplinan. Waduh, ki mriki kasih setengah sedoso. Dijemput karo suara knalpot dibopok. Terang tang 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 tang. Tang. Gak apa-apa, kula seneng mas. Jenenge seneng cinta karo agamane Gusti Allah niku berbagai cara bentuknya. Wong bobok motor diterang tang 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 tang, gak sakpure timun seneng. Gak apa-apa, namanya ikut berkontribusi dari amar ma'ruf nahi mungkar. Sampai aku mangke niki mbatin bar diterang tang tang tangi. Tumpak ke andong. Aku mbatin, ki pengajian apa aku jadi pengantin sunat batinku. Semangat iki lho warga kutho anyar, tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Panggungnya duit, kembangnya duit, kosidae kadung tresno duit, tarube, sound systeme, seneke. Oh siji meneh, mumpuni. Orang mau ngaku tok ya Haji Abdul Aziz. Udah mau ngaku ye. Guyonan yai, guyonan saya sangat. Saya itu kalau nyon dibantu sama angke. Karena memang niki perjalanannya lagi padat sangat tentang perjalanan ibu. Niki awal tahun sehingga kalau dibantu. Kalau duki mereka kasih berarti sing tang kendali aku kan. Aku duduk di kasing, salahnya aku mau gak 10:30.
Kinambi ono ngarani jadi punyai mental. Ya Allah. Jareng ngone mental ngungkuli sindene ya Allah. Bu Sartina, Bu Sartina. Itu fitnah. Aku enggak mental cuma rodok lenceh ngono kuwi, Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan masjid kita Al-Mubarok nembe monti resmiakan. Anda dosakan masjid ingkang makmur. Nyelamatakan kali warga masyarakat Kutu Anyar. Kita semua dipun tetepaken imane. Dipun tetepaken islame. Ditambahi ihsane. Kaparingan sehat panjang yuso. Isa ingkang manfaat ingkang barokah. Diparingi mawadah warahmah sakinah. Dijauhkan dari wabah musibah. Jadi keluarga yang ahli ibadah. Masyarakat yang ahlul jannah. Pungkasan yuso sakat husnul khatimah. Amin Allah. Allahumma wassalamu ampun kontur ampun cengkarumin mau Pak Kiai Haji Abdul Aziz dereng cekapan lek sambutan ngendikan sebagai mewakili tokoh ulama pramila kula suwun kanthi sanget kangge tabarukan ngala barokah kula nyuwun siada doa Rama Kiai Haji Abdul Aziz kersane dereng mengimami doa pengosan dinten menika matur sembah suwun sanget Tanfidhiyah Suryana Nahdlatul Ulama Ranting Kutu Anyar para kiai para haji matur sembah suwun sanget kersane dereng paring iti pangestu Bapak Camat walaupun sinasa rawe telat. Tapi alhamdulillah kersa hadir satu kebanggaan bagi kami. Derek seneng Pak Camat. Wow harusnya Pak Camat juga sambutan tapi karena rawe telat datus mboten kebagian wekdal. Tapi matur sembah sun rawi pun datus akan kita tambah semangat. Pak Kapolsek terima kasih. Pak Andarami Luki matur sembah sun. Beserta Babin Kamtipmas, Babinsa, Pak Carik, Pak Kepala Desa. Terima kasih sudah mendukung kami warga masyarakat Komplek Masjid Al-Mubarok. Rosun kanti sangat jenengan tesi lunggu. Bu tesi lunggu nggih. Resi lungguh kanti sakeco, klonyon bantuan jenengan hikmat mengambilkan doa kanti pun imami kalian. Akhinal kiram Romo Kiaci Abdul Aziz sumangga. Saking kalau saya terus dilapak nyaki mapuntan Pak Banser, terima kasih. Kami sudah dibantu direwangin dari diamankan. Mugi-mugi tambahin berkah dari akan Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Setelah lapaknya kipah pun terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mugi-mugi sabi baridwa jalan kontur dengan tidak dalam satu apa. Bisa bertemu lagi di lain majelis Allahumma. Usikum wa nafsi bitakwumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami Romo Kiai Haji Abdul Aziz semoga. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ala dinia wali kulinia soliha al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullah rabbal A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu tabarakan kulli syabati rasulillah ismail. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi hadzal amal amalan shalihan amalan maqbulan wa ziyadatan 'ilman nafi'an wa rizqan 'alan tayyiban wasi'an mubarakan. Allahumma hasil maqasidana maqasidat dunya wal akhirah waqdiha wa ijana min hawaji dunya wal akhirah wa salim dinana salim qulubana salim a'malana salim duriyatana min afati dunya wal akhirah. Allahumma ijma' wali baini wa baina hadil jama'ah wa baina hadil qaryah Kutu Anyar wa baina hadil qaryah Gelarang jam'an mahmudah jam'an mahmudah jam'an mahmudah kama jama'ta baina asma'ika wa sifatika ya dal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana bainana baina qawmina fa innaka khairul fatihin warhamna fa innaka khairul rahimin wangsurna fa innaka khairul nasirin warzuqna fa innaka khairul zakin wahdina wa najjina minal qawmi dhalimin. Allahumma jamilna fil afiyah Allahumma jamilna
jamilna fil afiyah. Allahumma jamilna fil afiyah. Wassalamu fi dunya wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya ghafur ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.